Kok kalian kilura bangun? Bangun niku ken wangsul mawon. Perkawis nakulo sedewa niku badhe nyuwun sigar semangka bumi mandaraka kenging. Ning menawi sampun nampi idi palilaripun Bathara Kresna. Yen Bathara Kresna niku mboten kandha tapak asma. Napa mari bumi sigar semangka senajan setepak glantik ngantos diulungaken. Mengke bawur wangsul Kresna menika sampun nampi suwan kula miwah nanggir Prabu Baladewa kemantu. Oh nggih, yen ngaten kados tinugang dugang raos sing maneh kula. Bawur, mrene wur, kandhani wur. Samirono Amri Sekar Gadung Sekar Gadung Gandhani Roko mawi rarasret naning driya sunawi cedhak sunraketake kaya gane si bawur widur ngerti apa kang dadi wigatine iki dereng iki siwet pancakara kalian para kurawawit mbok menawi kurawa niku ane degangan nang pendhita dronaken ngeroyok gulang yaya pancen anane watake Kurawa ki ambek amur-amur ya wor grubyuk ora ngerti rembug bebasane yang napa ampun kepareng ajeng tanda tapak kasma wontening kekanjingan keprabon mandaraka perkawis sigar semangka mandaraka napa koyong ini ya wor saiki kowe bali matur kalawan bendara musik kembal apa meneh sigar semangka sakuku ban mandaraka bakal tak ulungake kalawan pelunan musik kembar waton Kresna kuwi mau paring idi donga pangestu. Ning yen Ratu Durwati Kresna cilik nganti menggak gedene ora marengake apa meneng nganti sigar semangka setepak gladik ora bakal sun parengake wor. Sigar semangkane Praja Mandaraka dadi niki teng Kresna niki. Menawi Ndara Kresna niku mangestoni
niku nggih mboten mung separo ning sedaya niku. Yo kabeh tak ulungake. Ning menawi Ndara Kresna niku mboten marangaken apa meneh setepak gladhik tetep ora bakal tak ulungake. Cetha apa durung? Impun. Apa maning separo setepak gladhik mboten diulungaken nggih impun mudeng. Ning kayane si Ndara Kresna nggih mangestune wong genah. Kresna tuli sesepuhe wong pendhawa. Ya perkara mangestune lan orane gumantung bejane bendaramu war. Oh nggih nggih. Hulan darane pun kasil ini ku bantu. Yen pamit yo sing ati-ati kawu. Pamit. Lor kidul bawor dasare ponokawan lugu Kresna arep mangestoni kepiye wong nyatane Kresna ki wis tak paringi wujuding mas pitung peti cacat no kanggo sarana makmuring praja Ndrawati ora gadang Kresna paring mangestu lumantar mantuku Baladewa Kresna bakal mambur ki yang mandang terhadap bantem meninyo bahasa anu wis setelan ulah pengenteni rawin Ndara Kresna paring pangestu apa ora ajajan Ndara Dipati salian wis rembugan karo Drona perkara ngomongnya tayaning sokanan tetembungan culnan dasi ganduli buntu teh ulah yang jeneng si kayong terata bantem meninyong ya. Kedung jero kena dijanjaki ini ngati ini menung saura nasi ngerti langgir Ndara Dipati salya kongkonan wong liya kon mong negaran Dwarawati Kresnane kon aja mangestoni inyong bali tekan ngumah matur karo Ndaraku jebulane malora itu gawe hula bingung temen inyong ya. Ning ramaku tau ngomong ora kenan duweni penyakra bawara ala karo wong liya urung karuan sing jarane ala luwi ala tinimbang awak inyong iki wis bodho-bodhoan wong becik tuli ketitik wong ala tuli ketara wis bodho-bodho sing penting nyong dikokot tuli serapu. Srete non langeneng carita kilurah Carubawor senajan to pamit wangsul nanging wonten sak lebeting manah menika kados dene momongi lari alit wonten sak bibiripun jurang datang kinocap lampah Nyonalindra Mandura ing kekanden para Kurawa dalagandeng asta pandita ing pertapan saka lima ing mengajab bebidung penggalian noton Ndrawati laring Prabu Sri Bathara Kresna pindhane
Dupen hampir awi pun matur. Wila dalah ono wigati ayo. Paman Pendito Dono Monggo pelaturi lenggah. Ikan kati sikit campur. Sampun boten kirang setunggal menopong gerana prabungger. Condro datang pangan sama pengati aslir katuritan keparang wengeng raji kulo ngaturakan sembah pangabukti katur konjuk madu koko prabu so ngaturakan kasugengan ugi katur dateng paman Pendito Durna. Nompo pangis tumudi, pratani pun kakang orang menelangan si jopo jadi ngatur nombekti tak tompo. Pangis tuni pun kakang genti tanpa nono. Yai, Prabu, yai. Ojo. Kulo tampi kulo pun dindak dosakan radaging kayuanan kulong her. Ujo pun si pangis tuni pun ikan bopo gikatur. Inggi. Kapun dindak dosakan radaging kayuanan kulong. Sombo kamu nuwun dawuh paring pangandika Kanjeng Rama Dimas Nyaki kula nuwun dawuh paring pangandika Koko Prabu ayo padha ngaturna pangabekti awit pepundhenmu satur ramu nyuwun pangapunten Koko Prabu bareng wingking putra kula ngaturaken pangabekti katur Koko Prabu miparipun Eyang Pendito Durna ya ya nggih sombo ndak tampa pangestripun wa genti tampa nono gulung Putoko ngger, putoko sombo. Ya ya tak tampa kowe ngaturna bekti karo Eyang. Puja puji pangestripun Eyang tanpa nono ngger putuku ngger. Kapundi dadusna ora daging kayuanan. Wa Prabu miwah pangestripun Eyang Pendito Durna. Bareng kula ngaturaken pangabekti katur Koko Prabu dalah pripun Bapa Perembahan Durna Dimas Nyaki yo. Tak tompo pangis tunipun kakang tanpa nono di setiap ini tak tompo pangis tunipun paman tanpa nono lup kulup kapun diantatus noradak geng kayuanan kulo Koko Prabu dalam popo perempuan Durna menopo ingin datus darunaripun lu Koko Prabu meniko gandeng asto kalian paman Pendito Durna menopo mandur wonten singgo medal sing kerangkengan dipanggo medal saking panggilan mustika ning satrio tama legan ning tias siniram toyo amarto Arju manik sejati ning alam Yayi Prabu Yayi saat temenin monoprat dari pun kakang gue mau
katemben lumarep ana kadipaten Mandaraka ngadepi ngarsane Kanjeng Rama Dipati Salya kang agek nandhang Sukawa. Paman Dipati Salya menika saugya nandhang Sukawa. Menapa darunanipun kok nandhang Sukawa? Ora karana negara kelurugan parang murka nanging saka paripole Nakula Sedewa. Pengajap merang kampu jinggo Mbah Guguk Makutawaton banding galbon dan tampo ratu bakal nyuwun sigar semongko projo ing Mandaraka kanthi sarana nawala yen orang kepareng paman Pati Salya kuwi mau tandha tapaspuneng ngajari kekancingan keprabon. Karepe Nakula Sedewa kuwi mau bakal ngebak peperangan ana ngajari Mandaraka. Leres. Kang saking menika ngger Kang Rama ing Mandura menika rumaos dados putra wajib luhuraken asmanipun tiyang sepuh. Senajan to ingkang Rama namung putra mantu nanging wajibanipun putra kedah bebelok kalian tiyang sepuhipun lan sampun dipun cawisi mas cacepun pitung peti kepareng boten kepareng panjenengan kedah tumut wonten ing Mandaraka alitipun kangge menggak agengipun kangge nyingkiraken Nakula Sedewa. Muring Nakula Sedewa menika sampun ngantos andarbeni pokal kados kanten ger anan tonton kurang. Yayi Prabu Mas Pitung Medhi lumarep ana praja berarti yen to Yayi Bathara kepareng minangkane apa panyunipun Kakang. Wani menggak kalon Nakula Sedewa gedene wani nyinggirake Nakula Sedewa dipen aja dadi kelilip tumraping Kadipaten Mandaraka. Dimen pun Kakang ora wirang karo maratuwaku. Ae pun Kakang wis saguh ngari-arih kan Yayi Bathara. Nanging menawi Pandhawa menika nyebat mboten trima, pun Kakang tang jawab. Iki ora bakal kawistara, kepiye carane murid Nakula Sedewa kuwi mau semingkir. Aja nganti wani gayuh ngrupeda marang adeging Praja Mandaraka. Leres. Yen telu bangga sembadane butuh rampungi mawon. Sepisan-pisan pun Kakang kuwi mau aja wirang di
kejauh ingin kaya mengono yayi Bathara ki kadangku taruna lelabani pun kakang buk menulis tumpuk tundung yoni atur bakal tak entung nanging iki kepeksul jaman si adisi muda tumaruna oleh bareng onong Widoro kandang biye diancam pelabu kongso nyatane rekoso ya bareng si adimukti onong negoro duwono mati pun kakang yomilu trukah ojo bola bali pendowo besi dipikirakan pun kakang kepengin ngeluhur lagi asmane moro tuhane pun kakang di Tresnoro megating cangkraniro Kinadu Sekar Wijaya Kesoma Kajiniro Sagunung Rong Gunung Dayaning Triwikrama Kacarito kabidung pengendikanipun Pandito Dunumyah Nalindri Mandur Najan noton berarti Ratu Tising Wisnu kenggonan limpi lali owah kalawan gingsir nyokro manggiringan melok milik gendong lali keselak milik wujudan kang melok santuman pin muluk bebelo dateng di pati salyo nedyo tego tegel kengrai kembar Bathara Wisnu merucut sengang gani pindane kaya peksikan wempas saking pakurungan Tingger kados pinalik raos sing manakula menawi panjenengan menika mendel kemawon menapa mboten ngeman peparingipun kang paman Dipati Salya nggih mboten amrat jijibanipun panjenengan namung murungaken kula sedaya Mayudi kudusaku Koko Prabu sampunipun kula raos sangsa kraos kula gegos sangsa yang ranu Cetoyen nakulos dewa menikom merang kampu jinggo Wangtun kalian tiang sepuh Kulo menikom buten saruju Buten namung badi kulo penggak Bongo kulo sembah dari buti kulo rambungi Cocok sembadane budi dipun rampung kemawon sedulur awong dadi kelilip perjaya mawon nyun pangapunten Kanjeng Rama menapa mboten menggali yen to paman kembar menika ora kadang taronipun Kanjeng Rama sombo sliramu bocah wingi sore ora ngerti apa-apa ayo meneng ora usah melu canduk kamu nanging nyun pangapunten Moko Prabu menungso menika ngunduh wengkar mo tandurane becik tukulane becik tandurane ulo tukulane ulo sopo sing laku cidro ing mriku wahyune sirna pon kakang wis ngerti sing kena dilakoni karo ora kena dilakoni pon kakang ki wis ngerti ora perlu diwulangi dening Setyaki Setyaki kalau sombo ki mung bocah wingi sore yen ngaten tunggak baru kula mboten melu-melu gak dadak kula mboten badhe melu garap. Nah. Setyaki karo sombong ki ora ngerti lor kidul meneng-meneng. Kono kemakmurane kula Jondorati, burung tan burung sedulurna melu nyicipi. Mas pitung peti lu marek ana kula Jondorati, burung tan burung sombo ya melu krasa kakuktine wong tuamu. Kapan jengkar Sokraton di kepareng nyuwun pamit medal dinten menika kok Prabu. Thank you.
napa ta mirang ingsun ah priyatin waspoko wijil dahat tanpa karya sengkang rinemukan Gusti gelong rinusan sakal haranyo sumawur gambir ma lati be pamanaryo ingkang gatos undinggir anak Mas Sombo kula menika nlangsa paman ngatosipun Kanjeng Rama menika rak tetungguling para kawula Nalendro titi sing Wisnu kota minda asor puputi nipun paman badhe damel cintrakanipun liyan paman kula nongso Mekon janggan jing langit kelap-kelap katon Halera kene jange ngalis risang mawing gandrung Sabarang kadulu ukir moyak baik Nuwun-nuwun sewu nggir Kangger Prabu Sri Bathara Kresna Akhiripun badhe menggak kalian kembar nakula sedewa menapa badhe wujud noton durati mboten paman muri kawistara yen to kula menika cetok utusanipun Nalindring Mandaraka mboten badhe wujud noton durati kula menika badhe mencala putra mencala putri manjing ajar-ajur-ajer gentos wujud dados Nalindra raseksa muri dipun anggap ampun kula ingkang badhe damel sirnanipun kadang kula kembar yen to sedewa menika mbaguguk mangkono mateng cocok mencala putra mencala putri manjing ajar ajur ajir gentos wujud kacarita nonton berarti Sigro sidang pasuk tunggal memeti baban Wiworonomo. Meseso marang Poncandra Poncolimut brangkenangan yudha pandulu. Yudha panggondo yudha pangucap yudha pangrasa. Mandeng mring pucuking grana ketawis yang nirboyang paningal bebengit. Timbling garjito ngrapalaken mencala putra mencala putri jelegono raseksa. Hangga prakoso bilo. Mimi Waroto tanah boselo Waroto tan boselo Nongro
Manik Bangrojo, Dwaku Manik Bangrojo, Dwaku Paman Brito. Pangling apa boten kan kula? Ojo. Angger kajian iki mangke boten kawistara kan wong Pandhawa. Dipun anggap panjenengan menika Nalendra utusaning Dipati Salya. Terus boten ngangen resna ngangen Prabu Dewa Kesawa. Sedaya bangga kula sembadani boten rampungi. Bentong boten purun. Ngadhekaken anggenipun badhe nyuwun wewengkon Mandraka Sigar bangga dedel irganto. Ngatasé Ratu Titi sing Wisnu kok kenggonan watek melok milik gendong lali melok temindake wong luput milik marang peparinge Eyang Dipati Salya Mas Pitung Bedining lali karo sedulur yo pe wujud Nalendra raseksa aku bakal nyemoni karo kowe wae genti wujud kaya nom-nomane Kresna. Nalikane wong Kresna isi timur jenenge Narayana ki wujude kaya ngene mbok menawane ki dadi kelingan karo purwa duksinane adate wong ngene wis mukti kuwi mau ora kelingan karo purwa duksinane sing biyen naone wong rekoso terus lali bareng dunya kamukten. Mulane aku wujud kaya ngene kanggo ngelingake wong sing atine iki kelimput marang bondo dunya kang ora bener. Ora ngaku iso geni, ngaku Narayana saka Karang Pradesan kene. Prabu Dewa Kesawa mandeg, anggonmu bakal tindak luput. Kaya butul-butul pura panjriting turang goesti tergadak hingga piyutul layu sepi Pono Satro Busik pakulitan ireng dundeng sapa? Takon karo aku genti takon. Ratu ngendi dangamu sapa prancikamu? Wong ditakoni durung cetuk malah balas takon. Ya lumrah wong ketemu nang dalan kudu genti takon pinangkon. Nalendra Sanagara kandhang langit kulwika Prabu Dewa Kesawa. Apa ora goro? Ora goro sing kepiye?
kok dadi dewa ke sapa apa ora nggorohi karo awake dhewe. Apa kowe ngerti wong goroh? Ngerti kok. Klirepeng netra wong goroh ki ya kawistara yen ketemu ki mesti ora gelem pajegrahi. Sepisan kaping pindhone jagonge rogeh. Ngendikane sasar susur tur karo kemringet. Iki wong goroh. Nanging aku ora goroh. Ya syukur yen ora goroh. Sopo haranmu? Takon karo aku. Jenengku Narayana. Loh. Narayana, Narayana ra jenengane nom-nomane Ratu Durati. Ning mbok menawa padha kok. Mung bedane yen Narayana aku ki bakal ngelingake karo wong sing luput, yen Narayana Ratu Durati, ratu kang melok milih gendong ali marang bondo peparing kang ora halal. Setan kalambi wong iki. Nyemoni karo aku. Aku ora nyemoni kok. Mung ngare krasa apa ora? Lanjur ketemu karo aku ketok mesam-mesem. Aku lagi duwe bojo ning bojoku lagi bobot. Pirang sasi? Patang sasi. Adate wong bobot kuwi mau ora nyidam. Bojoku nyidam kok. Mlebono ngalas golek opanganan sarwa sarwi kecut yen perlu munggah kayangan nyengget plemprat tangga jiwa jambu diponirmala apa gedhang raja kusta bojoku le garbini kuwi nyidame ora nyidam panganan sing kecut ning nyidame kepengin nganggo lamuh gorengan ilat buta sing tukang goroh mulane kowe kena liwat dalan kene diketok disit ilatmu. Jodoh muntapir minetap kumejot padoning ladine troko camangon darandir hidup emang olo cokro jodoh bang kawingo wingi jane kwe sopo bro kwe yang panten kwe mau mas modok udune kwe ngerti karo aku wis tak semuanya wujud goyong ini kok tetep nekat. Ngaran aku wong goros pisan lora ngetok kalawan ilatku kena geblang dan aku rampung nyawamu. Mumet. Ayo rasak no. Radit magenturan magantar-gantar jindung riwut sesautan kepala tidak nidana gumun setahun jembleng sak rendeng gelo sak ketiga nembeki aku tanggur wujuding sadro wujudi lumrah pakulitan ireng rundeng aku dadi kelingan nom-nomanku wis-wis rengkok yo aku ra waspada iki cah ngendi ngakune kepen ngetok marang ilatku ngerti-ngertine yen aku agek goroh nyotowane ayo maju meneh kena liwat yen diketok ilatmu dimenojo seneng golo lamisan
ladalah kowe malang-malang tumraping apa kang bakal dadi tumindak kelakon lepasi senjata cakra tinjung akhirat nyawang. Aku dadi Narayana ngerti marang nomane Ratu Ndrawati. Ngerti marang sedurunge arah awit ke bocah dhewe penutup. Mula kang suku iku tujuane aku durung kewiyah yen aku nata Ndrawati. Tak tinggal kering upadi kan naklos dhewe kudu mati ora mbangut kan opo dawa. Acarya Parto Kasan miwai katono Wisanggeni Maya Supradito. Wisanggeni Maya Supradito wong becik mesti ketitik, wong temindake Allah mesti ketara. Seneng laku cidri ngono mah yune sirna wong kresna wong kresna. Wong tentu gule pendowo kok malah temindake ora kena kanggo patuladan. Ludok ini neng tirta ki gumanten saka dhuwur. Lah ya sing neng dhuwur kuwi temindake kaya ngono njur mengko kawulamu ki arep kepiye? Nyontoni kok nyontoni ora bener kowe wong Kresna. Butek beninging banyu ki saka dhuwur, butek tekan ngisor ya butek wong agek saka dhuwur bening. Tekan ngisor wae iso dadi butek kok malah sing ning dhuwur temindake ora bener wis. Eling ya wong Kresna, urip ning alam donya ki ora suwe lho. Kaya wong ngampir ngombe. Kudune nandur becik karo padane urip ning ndak napa dawing Gusti ninggalake apa larangane nistaya uripe slamet. Ning yen ngono alam donya temindake elek. Jur ngko kepiye? Wong Kresna kok ngantur eling karo para pendhogi kepiye? Wis. Malah milik marang bandane eyang dipati salen. Yo. Sak pinter-pintere wong Upena Batang mesti mambu. Sak pinter-pintere wong Kresna Umpetan mesti mengko kawistara kowe kewirangan karo pendhene para pendhawa. Senekan goro-goro bumi langit. Bumi langit gonjing gumalodo gontor getut.
Kalau pengmangar kau kembali mungkin, saat seruning mungkin dari wonder ingin kacari to, ingin kacari to namun gambari Argo Tursino Arbaran ing gunungan Tursino yang dicatur noi sini. Marmo kinambar segitu kau minung kau pelanggan, urip yang menung sokan mak panonung adianing, tri bawono trilangan telu bawono alam. Alam turun berangan wik balam kalb alam rame mimah alam yang jelanggengkan Oh.
krimping-krimping suarane
senenge wong keturutan butuh apa-apa nyanding sandang pangan ora kurang awak waras sugi tumit ora kaya sing wis kelambi siji kulu-kulu dasar orang dikumbah wujudnya yang nanti ngelinding uripe mong kaya cakra manggilingan inyong gak nembang apa inyong sore-sore pada bulan mas ayo kan Yeah.
jane wong kuning usono katon mancoro dasa tayo ning panito si bawor mbok yo ngomong loro-loro padha rene to le nola garing nembangan go krimping-krimping si Petro nganggo lagu kuwi apa kuwi si bawor malah nganggo sore-sore pada bulan ayu kanca padha dolanan rene-rene bebarengan lagu ketuk lagu ketuk ning bareng wong tuwa nembang kuning-kuning kelingan karo nom-nomane biyung mutole si mencara kaya widodari ana wong tuwa klarang klorong malah bocah ora ana sebabane kaya dalangan kepidak padhe kelingan tole sing mung iki katimbalan wong latar desa Sukahurip Kecamatan Pengandaran Kabupaten Pangandaran wonten dawipun pundin kula Bapak Suryani biwah Ibu Tawiyah samperlu ngaji cara wali matur hitan ingkang wayah Anjas Nur Rohman monggo dipun sunaken kalian Gusti sareng-sareng. Mugi Adi Mas Anjas Nur Rohman dados laringing bekti dhateng tiyang sepuh kekali migunani tumrap bangsa negari min agaminipun amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi pepundhen kula Bapa Suryani dipun paringi kabar kamilujeng ingkang kagem ganti mugi tansah pinaringan wilujeng tamagung kakung putri sepuh menit langkung-langkung bopo kepala desa sak jonjang perangkatipun din warga masyarakat pengering latah Sukahurip langugi penggemar ringgit purwe kendal menika kemarang rawuh mugi sedaya pinaringan berkawi lujeng kula sak kanca rombongan ugi dipun paringi lujeng donga sareng-sareng nggih pinaringan panjang yusmane murah rezekine selamat dunya lan akhirat amin Allahumma kalau sepontan pamundutan rujak jeruk pemundutan saking pepundhen kula Bapa menawi boten ngleto Bapa Sagio nggih tahe Bapa Babeh kagem kru Pandu FM wonten ing Pangandaran mriki ingkang asring nyaraken kesenian-kesenian tradisional langkung-langkung pepundhen kula Bapa Sumaryono Purnawirawan lan ugi pepundhen kula Mbah Slamet Dipo ngaturaken sugeng dalu lan kula sekanca nyuwun berkah wilujeng lan ugi pepundhen kula Mas Dalang mugi guna carita lan ugi pepundhen kula Bapa Joko Wikaryo Bapa Joko Rambat ingkang kula kepareng netuk nggih ugi Ki Empu Laras
ugi bobo kandong bolong ki. Ugi ki bawor nek wonten udara niku ki bawor kan ki kandong bolong. Ugi bobo Haji Warno, bobo Edi Saru, bobo Paring Sodikin, lan ugi bobo Jenderal Poniman. Sedaya kru Pandu FM ngaturaken gumping panun saking dukunganipun panjenengan. Kula sakonco saged winujeng mboten nanggi pamengan. Monggo pamrita nyuwun bawanipun rujak jeruk monggo. Adangan semangat-semangat putune almarhum bapak ingin bekso gak tinggal oh niki asli meriki hangge bayi dan kiai meriki ngikru pandu FM nano-nano kamu lorong rucah saking bobo sakio menika katur kagem ingkang hamung ugati oke saking bobo ribut lurah petimuan nggih sing petimuan karo rawuh natur suwun nggih golek tiket neng layak lambat lambat kula Jawa Lombok Rawi ugi Bapa Joko Wikaryo mangke mundhut lagu wiji koro ning jujur mawon dereng garap katur Bapa Suryani ingkang mangku gati lan sedaya para tamu iki dipun gantos nanti iki Bapa Wikaryo nggih. Nora suwe papae olewis tekan. Monggo kalian Pak Kusnuki sosan. Thank you.
Eh.